Ya seneng kali anu nih jenengan. Apa nih? Kok iso seneng karo anu kuwi piye? Bahaya ini. Gak bahaya ta? Boten sir meteng neh. Boten. Meteng neh lho, gek dijak sulawatan anake. Kalih angin. Kalih angin. Wo. Kalih angin. Sinten-sinten apa nggak kalah angin? Wow, garwane pun buatan enten. Pun buatan enten. Ijane opo, iki calor iki. Ket mang bengak bengok model yuk sempa kabeh. Yowes, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kue ngubi witang jahe gitu ya. Bu, yang namanya sinten? Suciati. Panggilannya Bu Suci. Iya. Gak tahu najis berarti. Insya Allah. Insya Allah. Bu Suci, dalamnya Bundi. Kandat. Kandat. Sumberjo, cedek etan beriki. Iku mau tiang pinten? Tiang 6. 6. Biasane nggih nanti ngaji kali kula. Nggih. Teng Bundi. Insya Allah derek, Bu. Paling ngadoh ning ndi? Paling tebeh nggih teng Dosari, teng anu Insya Allah becik tenggane jenengan nggih. Tepondok. Selasa nggih. Malam Selasa rutinan. Nggih. Nggih. Pun dangu yen derek kula. Sampun. Yen umure pinten? 54. Sing didemeni melok rutinan sabtu utuh napa? Nggih, seneng kali selawatan, nggih seneng kali anune jenengan. Apane? Kok iso seneng karo anu kuwi piye? Bahaya ini. Gak bahaya ta? Bu Suci seneng nopo? Gak usah. Lo nopo gak seneng? Alhamdulillah nopo mboten ngantuk ngeten iki kok melok majelisan nopo mboten ngantuk. Insya Allah mboten nggih sehat. Alhamdulillah kegiatannya nopo teng griya Bu? Kula nten warung. Oh berarti duwe warung? Nggih. Teng pasar nopo-nopo? Anten warung Kaliuni. Oh teng Kaliuni. Uni ku isine nopo ae warunge? Nggih makanan, sayuran ngoten niku. Makanan, sayuran, nasi. Dadi cara biasane isuk pun buka. Nggih. Jam pinten paling isuk? Jam 6:30. Wong-wong arep ning sawah, arep ning diliwat ngoten. Nggih. Marung ning jenengan. Nggih. Makanan terenak sing paling recommended apa ning warunge jenengan? Ikel kali bobor. Wah, mending iki apa warunge jenenge wi? Warung Amanah. Kapan-kapan tak mampir mriko nggih? Nggih. Kaliuni karo tebu-tebu ngendine? Ngajenge Cak Tijul. Cak Tijul? Nggih. Nek kok kidul kiri jalan kulon dalan. Etan dalan. Oh, wis kula kapan-kapan tak mampir ali mriko nggih? Nggih. Ae jibor. Ya. Nggih. Oleh apa ora? Ketarane ra ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillah to malah. Wah, alhamdulillah tenan. Lah nek aku nggo sah hadroh kok bebar. Bu tutupe jam pinten Bu Suci? Kula tutupe jam gangsal. Tutup jam 5. Lah ngeten iki mangkat ngaji jam pinten wau? Wau kula bar magrib. Ya Allah, iki lho. Dodolan ket isuk sampe jam 5. Bengi jek lingguh keju lho silo ngeten iki. Nggih to? Lah niki lho mboten. Padahal sing ning ngarepe kadang keju. Keju tenan to? Iya cah terus selonjor sampai manu iya selonjor nih pisan lah oh memet rawe pegel lah aku jenengan belas orang kesel ngoten niku. Alhamdulillah mboten pak Gus secelok pak ilo ketok tuwek aku gak alhamdulillah aku pake alhamdulillah nih sehat putrane pinten kok malah sehat kale nyapa sing takok sehat so kale jenengan. Boten sir meteng neh. Boten. Meteng neh lho, gek dijak sulawatan anake. Kalih angin. Kalih angin. Wo. Kalih angin. Lah boten enggak ada sinten-sinten apa enggak kalih angin. Wo, garwane pun boten enten. Pun boten enten. Dipendem ning Kaliuni ya. Yo piye to? Tapi sregep sulawatan, tapi anake pun gede to. Sampun. Oh, pun umur pinten sing barep? Lanang. Pun gadah juga setunggal umur. Lah ya sing barep lanang. 35. Wah. 35.
nggih. Niko kan ngapleki sing cangkeman kae. Pegel aku cacake. Ya wis, kok dadi njenengan seneng ngeten iki kegiatan ngeten iki? Seneng. Dadi selawatan wau ya apal sing paling disenengi selawatan napa njenengan? Sing judule napa? Napa Bu Suci? Kula ya. Heeh. Tibil kulub. Tibil kulub. Nggih. Karo tibil kulub demen. Nggih. Nek sing diunekne tim hadroh niki sing paling disenengi napa? Umat ganjel ganjel to to ganjel to iya wes tibil kulub ya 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 tibil kulub ya dipimpin Bu Suci bareng-bareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa siwaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala ali wa sobi wa iki lho bukti nek uang gelem maca selawat Gusti Allah ngedhukne rahmate. Deloken krana ikhlase Bu Suci maca selawat uang 5000 muncul guyu kabeh. Eh? Padahal iki kan duwe masalah rena-rena ya to. Sing teko iki masalahe siji-siji, tanggungan uripe siji-siji tapi masyaallah bahagia. Leres niku Bu Suci, ya Allah kula niku kesel mulih jam 5 lho. Dodolan ketisuk sampai jam 5 bengi ngaji. Nek di logika koyo ora nutut. Kudune istirahat tapi teko ngeten ya Allah padahal umpel-umpelan ya sumuk, resiko sandale ilang, leres napa mboten? Lah, tuku kresek ya 5000 nggih to. Ya Allah, pun muga-muga panjang umur, sehat, nggih. Pun muga-muga nek dodolan laris. Amin. Kapan-kapan muga-muga nek kesempatan kula mampir tak dungani mengke, nggih. Amin. Wis ya Allah, muga-muga sehat panjang umur njenengan. Amin. Kula ngapunten ingkang kathah nggih. Yang dungane kula sehat. Nggih, amin. Nggih, niki dol aturna Bu Suci kabeh. Pun niki. Sesuk sebagian sreh slorokan nggih penglaris. Nggih. Pun laris sugih. Bu, njenengan cita-citane pengen napa? Pengen napa? Haji. Sanik, Bu, pengen haji. Pun daftar no dereng? Sampun. Alhamdulillah muga-muga ndang budal nggih. Ndang budal secepatnya. Tahun ngarep muga-muga nggih. Amin. Oh nggih alhamdulillah. Pengen niku tok haji kae napa pengen bojo malih mboten? Mboten. Oh mboten. Oh iki istri setia. Dadi ya Allah wis ora pengen bojone. Wis garangan-garangan rasah nyedeki rasah jaraki. Diwacane tibil kulub bar kowe. Ya Allah pun ngaten nggih Bu Suci. Nggih, tapi mboten nesu to ngeten iki. Mboten. Kula guyon lho. Nggih. Nesu tenan apa ora? Mboten. Tenan? Oh nggih pun. Ampunten, tase kok akeh men isine napa niku? Eh? Tisu. Wah, tisu. Oh ya wis. Nggih pun ngoten mawon nggih. Nggih, Gus Ikdam nyuwun ngapunten pun niki ditumpangne mriki mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Ah. Alhamdulillah. Mas Badol. Sarungmu kempiten, Dol. Sedinceng kok ngesor, wawure merutuk. Eh, akhire kebut ning ngono mbak-mbak barokah wawur piok. Lah ya, lek giris kabeh lho ya Allah. Kira ngaji rahmate Gusti Allah gayeng ya. Masyaallah gayenge koyo ngene.